Barang siapa membukakan pintunya, pintu kedermawanan, suka memberi orang lain karena mengharap ridhonya Allah, Allah akan membukakan untuknya kebaikan dunia dan akhirat. Allahumma ya lakoni aja amin tok. Berarti duwe dhisik lagi sedekah, apa sedekah dhisik kok lagi duwe? Niki rumus. Iki ilmu iman. Jadi sedekah itu disebut burhan. Burhan wi bukti iman. Jadi nek sedekah ojo nganggo logika matematika. Logika iman. Wong to janji ahli sedekah, pintu rizkinya dibuka oleh Allah. Tapi nek sampeyan sedekah ngenteni duwe, yo nek duwe yo ora ngarep bakalan duwe. Wong ora dibuka pintu rezekine kok pengin duwe konti. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah taala. Wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wong njaluk ora bakalan wareg sapa penjalukan. Tiyang ingkang kulino nyuwun tiyang punika mboten saged nglereni. Selalu punya mental untuk meminta. Kanjeng Nabi dawuh, sinten tiyang ingkang buka lawang penjalukan setunggal mawon, maka Allah akan membukakan untuknya pintu kefakiran di dunia dan akhirat. Dados tiyang ingkang kulino nyuwun utawi ngemis niku mboten saged sugih. Orang yang terbiasa minta bantuan orang lain, mongko kalih Gusti Allah dibukakan untuknya pintu kefakiran dunia dan akhirat. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi. Dadi mental meminta. Nek cara kula jenengan hafal Al-Qur'an napa? Alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin niku napa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dadi wong muttaqin kuwi wong-wong sing iman karo Allah, iman karo barang sing gaib, swarga neraka, hisab, mizan, karo bondo sing diparingi Allah, dia berinfak. Jadi orang muttaqin itu mentalnya memberi, bukan meminta. Jadi yunfikun, munfik, berinfak, bukan menerima infak. Makanya mental peminta niki gadah afat ingkang sanget. Kok enten tiyang punya mental meminta niku sulit mandiri. Nopo-nopo ngejipno wong liya, nopo-nopo ngejipno wong liya, biasa mengandalkan orang lain. Perkara nopo? Piyambake wis kulino. Alah kok njaluk kae rak ya dikeki. Alah kok njaluk kae rak ya dikeki. Dadi niki mental peminta. Nek kula jenengan wong ngaji kok mentale mboten peminta, tapi mental napa? Memberi. Muzaki napa mustahik? Mustahik iku ya muzaki. Mental kita apa? Muzaki. Orang yang memberi zakat, atau munfik, orang yang memberi infak, bukan mustahik. Tiang ingkang gadah mental peminta niku sulit mandiri. Terus piyambake niku bakal merasa tidak mampu tanpa bantuan orang lain. Niki dalam hal apapun. Wong sing paling penak niku wong kuliah, wong sing merdeka. Wong merdeka niku ya selama kita mampu, kita tidak akan pernah meminta bantuan. Sing nomor 3, tiang ingkang gadah mental peminta niki ngerusak tali persahabatan secara sosial. Jenengan enten tiyang peminta, kula niku enten tiyang nek moro mesti njaluk, nek moro mesti njaluk, nek njaluke niku mboten sekedhik, rodok kathah. Napa malih pas kula mboten enten, pas njaluke tambah akeh. Pokoknya dengan berbagai alasan. Jadi uang sing kulino njaluk
Ngoten niku meresahkan wong sing dijaluki. Wis ora sah akeh-akeh. Umpama ndangono wong bendina gang 3 dina pisan 20.000, gang 2 dina pisan 20.000 ning omahe sampean. Wong kuwi terus ngoten niku atine sampean sumbek apa ayem. Padahal fitrah sedekah itu menyamankan hati. Fitrahe wong sing maringi niku nyeneng nih. Tapi nek ning wong ndang kulino jaluk terus ngoten niku akhirnya alah wong iki nek paling ya ape jaluk. Jadi secara sosial martabatnya mboten enten. Hilangnya muruah, hilangnya harga diri. Terus sing nang kawan wong sing kulino njaluk aja maknane ngemis. Nek ngemis niku tak rada ekstrim, Pak. Njaluk niku biasanya sing dijaluki sinten pertama mriki bateh. Terus apa? Kanca. Terus napa? Bateh, kanca. Friend and family, ya kanca karo dulur. Niku nek mental dulur kita niku jalukan, kanca kita mental niku jalukan. Didolane niku susah. Mereka tidak bahan banis ngejipne napa ngejipne. Barang siapa membuka pintu meminta, maka Allah akan membukakan untuknya pintu kefakiran di dunia dan akhirat. Makanya pindah malih, ayo ndadekke duwe sifat muzaki, duwe sifat munfik, duwe sifat memberi, tidak punya sifat seneng diberi. Terus afat sing paling bahaya, wong sing seneng jaluk niku ketika hajatnya tidak dipenuhi, ketika permintaannya tidak dipenuhi, ya mbak ini goda sifat napa mentalitas sing apa victim mentality, napa nek ngarani seakan-akan dia itu merasa korban. Sing salah koncone, sing salah dulure, sing salah keadaane, sampai sing salah Gusti Allah. Jadi dia tidak pernah salah. Ini mental nek bahasane Jawa apa to? Kemladeh to apa? Nek main celok grogoti. Niku nek cara wong Jawa napa jenenge? Kemladeh. Mulane ana kanca kadang-kadang aja erek-erek karo wong kae. Lah ning apa? Kemladeh. Kemladeh nek diencloki nyerot, sing diserot entek. Nek wis entek ngaleh. Mulane kemladeh niku kula gadah rencang tabib. Nek cara sakniki herbalis. Jadi obat itu sesuai dengan penyakitnya. Kene apa kok kemladeh iku iso dadi obat kanker? Ternyata perkara kanker niku persis kemladeh. Mencelok ning jantung, mencelok ning paru-paru, mencelok ning awak. Jadi cara herbalis ngoten niku sifate penyakit niku padha karo sifate obat. Jadi kanker niku nemplek, obate ya barang sing nemplek, kemladeh. Kadang Gusti Allah nggawe sifat obat karo penyakit niku tukul tumbuh bebarengan. Jadi kena apa kok duren karo manggis iku wohe kok bareng, ora tau gence. Nek wayah duren iku buah, manggis mesti ya buah. Oh ternyata duren iku menaikkan kolesterol, manggis menurunkan kolesterol. Mulane sampeyan nyugoi kiai duren kudu karo manggis. Mbok sugih duren tok nambahi kolesterol. Mbok sugih manggis tok menurunkan. Mulane kadang Gusti Allah niku sampai kados ngoten niku. Pun ayo duwe sifat munfik. Barang siapa yang membuka untuknya pintu mengemis, pintu meminta, maka Allah akan membukakan untuknya pintu kefakiran di dunia dan akhirat. Wa man fataha baba atiyatin ibtigha'a wajhillah atahullahu khairat dunya wal akhirah.
Barang siapa membukakan pintu pemberian karena mengharap ridhonya Allah, maka Allah akan memberinya kebaikan dunia dan akhirat. Sak wangsule wong kok luman ngoten niku. Wong kok luman ngoten niku. Barang siapa membukakan pintunya, pintu kedermawanan, suka memberi orang lain karena mengharap ridhonya Allah, Allah akan membukakan untuknya kebaikan dunia dan akhirat. Allahumma ya lakoni aja mintok. Punya mental dermawan, punya mental memberi. Riyen niku ana bocah nom senengane ngemis. Sing dimisi niki sering dimintai niki petani tua. Pak, ada apa anak muda aku meminta beras untuk aku makan. Nggak usah banyak, cukup 1 hari. 1 hari niku sak piring, sak porsi makanan itu porsine wong Jawa itu 1 kilo itu untuk 8 porsi. 1 kilo itu untuk 8 porsi. Berarti nek wong sitok mangane piro sak porsi? Iku nek wong dagang sego mesti apal. Jadi nek 1 kilo itu mesti kanggo 8 porsi. Berarti nek sedina mangan ping 3 berarti pirang on? Ora bakat dagang sampean. Ya wis pokok sakmo. Tapi ternyata oleh orang tua ini tidak dikasih beras, tapi dikasih gabah, diparingi padi gabah sing wis garing. Nek ngekei 1,5 kilo. Pak, kenapa aku dikasih padi gabah kok mboten beras? Ben gampang langsung kula makan, kula tedo. Jere wong tuwa, aku memberimu padi bukan untuk engkau langsung makan, tapi engkau tanam. 1,5 kilo padi ini bila engkau tanam, bisa engkau buat makan untuk berbulan-bulan. Tapi 3 porsi gampangane 3,5 on beras paling banter sedina entek. Tapi 1,5 kilo gabah nek mbok tandur iku iso mbok gawe mangan pirang-pirang wulan. Akhirnya bocah nom niki mikir ditandur estu, bareng ditandur panen, bareng panen ki bungae ra karu-karuan. Dia punya harga diri, dia punya martabat. Jere wong tuwa niki meminta beras dikasih 2 kilo gabah, padahal cara sak genggeme beras iku sedina entek, tapi 2 kilo 1,5 kilo gabah ditandur kanggo pirang-pirang tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Kenyang sesaat atau belajar menanam untuk masa depan niki pelajarannya. Orang yang punya mental meminta, dia hanya memikirkan kenyang sesaat. Tapi orang yang mandiri, suka memberi, niku mesti duwe hitung-hitungan untuk menggapai masa depan. Mulane wong tua zaman biyen nek anak njaluk mesti ora langsung diparingi. Tapi dikei piye carane bocah niki mikir. Nek sakniki kita niru kaya wong zaman biyen ya bahaya, karena mentalnya anak sekarang beda dengan mentalnya anak zaman dulu. Tingkat bunuh diri anak-anak remaja zaman saiki iku luwih kathah tinimbang wong zaman biyen. Soale napa? Mentalnya berubah. Zaman biyen njaluk dolanane yoyo ngono to lho. Digepuki dhisik 2 dina. Lagi dikek supaya mikir nek dhuwit 1.000 2.000 kuwi angel golekane. Saiki ndae ana wong tuwa ngono. Saiki mbek kei. Saiki mentale bocah saiki padha karo wedhus, padha karo sapi nek bengah dikei. Bismillahirrahmanirrahim. Nek didikane wong zaman biyen kaya pitik Jawa, lair precet kon golek mangan dhewe. Nek bocah saiki kaya pitik potong. Dituki mangan, dituki ngombe, dituki vaksin, disuntik, dicukupi.
Tapi kena gluduk pisan semaput. Pitik Jawa lahir procot kon golek mangan dhewe. Halah kok gluduk udan-udanane mampeh. Lah tahan banting. Lah niki mengajarkan sifat dermawan. Bapak Ibu pangapunten, orang yang suka meminta kepada orang lain dibukakan pintu kemiskinan dunia dan akhirat. Orang yang suka memberi akan dibukukan pintu kebaikan dunia dan akhirat. Berarti orang dermawan niku diparingi fadilah kalih Allah setunggal. Dermawan iku membuka pintu rizki. Satu sedekah 1000 berkah. Mulane titeni wong sing uripe penak, genah jenengan titeni. Wong luman apa medhit? Luman. Delok wong sing luman-luman uripe rak genah ngoten. Berarti duwe dhisik lagi sedekah. Apa sedekah dhisik kok lagi duwe? Niki rumus. Duwe dhisik lagi sedekah. Apa sedekah dhisik lagi duwe? Modelnya kok mamang ngono sampean modele. Iki ilmu iman. Jadi sedekah itu disebut burhan. Burhan kuwi bukti iman. Jadi nek sedekah aja nganggo logika matematika. Logika iman. Wong to janji ahli sedekah, pintu rizkinya dibuka oleh Allah. Tapi nek sampeyan sedekah ngenteni duwe, yo nek duwe, yo ora ngarep bakalan duwe. Wong ora dibuka pintu rezekine kok pengin duwe konti. Ora Pak Yai. Kula niku gadah tangga medhit ora karuan. Ngono yo cementel wae yo. Apa-apa yo eneng wae. Enten tiyang model ngoten niku. Nggih. Kuwi cementel tapi sempit. Jadi yang dilapangkan Allah itu rizkinya. Rizki ini tidak sekedar harta. Rizki niki lapang, niki rizki. Tapi nek wong ora rizkine sempit, masa omahe mewah, mobile mewah, bandane kathah, atine sempit. Karo bojo ra iso guyu, karo anak ra iso sumeh, karo tangga kudu ngremus, utang-utangane yo angel ra kaprah. Bah, pun berarti dermawan iku membuka pintu rizki. Satu sedekah 1000 berkah. Kenging nopo dermawan iku membuka pintu rizki? Karena setiap orang yang dikasih kuwi mbok jarak mbok ora jarak. Wong nek sampean paring niku ndongakno apik apa elek? Apik. Tapi nek wong medhit iku wong nyawang tok niku ngrasani apik apa elek? Elek. Niku bedane. Mulane penak medhit apa luman? Luman. Terus tiyang ingkang dermawan niku hubungan sosial kalih sinten mawon sae. Petuk wong niku iso ndangak. Wong luman niku petuk sapa iso guyu, iso ndangak. Tapi nek wong medhit, alah kok jumlah petuk wong. Omah niku dipageri yo. Pageri ngomet. Petuk tanggane iso ndredeg kok. Deyek. Pak, aku kok petuk wong kok ndredeg, Pak. Lah piye lah kok nek butuh aku piye? Gaweno pager Pak, gaweno pager. Kurang dhuwur Pak, lha ning ngopo? Lah nek petuk wong kok ndang metu kok nguri. Kok ndang utang, kok renorno pikirane. Dadi petuk wong iso udon terus ngono modele. Atine sempit. Kok guya-guyu ki medhit ya sampe. Guya-guyu ngono modele. Nggih. Dadi nek wong dermawan lapang, nek wong medhit sempit. Wong dermawan karo wong liya apik, nek wong medhit karo wong liya elek. Dungane elek, apane elek. Dermawan niku iso nolak balak. Soale enten zakat, enten infak, enten sedekah. Zakat
niki minangkaning kewajiban. Iso nyucekno awak, iso nyucekno bondo. Zakat itu hitungan minimal kebakilan. Dadi ngeten. Sampeyan duwe duit 100 juta. Iku nek zakate 2,5%, 100 juta dibagi 10, 10 juta, 10 juta dibagi 4 pinten? 2.500.000. Ana wong duwe duit 100 juta setahun nginep ning rekening 100 juta setahun, iku zakate 2,5 juta. 2,5 juta itu batas kebakilan. Jadi nek duitmu 100 juta, mbok zakate 2,5 juta, kowe termasuk sapa? Bakhil. Bakhil. Nek ora ngetokno kufur. Ngaji nek bab ngene iki kaya mau ngono modele. Oh. Tapi nek ora zakat kufur, nek ngetokno pas jenenge bakhil, nek mbok luwahi jenenge luman. Wis berarti nek zakat kudu diluwahi. Sing nomor loro no infak. Infak niki kudu rupa bondo, tapi sifatnya mustahab, ora wajib. Kaya infak ngekei wong, ngekei. Lah nek infak niku kudu maliyah, nek sedekah ora. Jadi nek infak termasuk sedekah, tapi nek sedekah urung karuan nek infak. Nah, sedekah itu dibagi loro. Ana sedekah jariyah, ana sedekah tatawu. Sedekah jariyah iku sampean maringi pisan ganjarane mili. Masjid, musola, pondok, ratan, sumur niku wonge mati ganjarane cek mili, jenenge sedekah jariyah. Ana sedekah tatawu kanggo anak yatim, fakir miskin, maringi dahar, Jumat berkah, sak miturute. Lah sedekah tatawu niki sifate tadfaul bala. Nek sedekah tatawu iso nolak bala, nek sedekah jariyah kanggo ganjaran mili sak lawase. Berarti penak ndi? Sedekah jariyah atau sedekah tatawu? Ya lho ora karone. Ana wong sedekah tatawu tok ya ora duwe jariyah. Eneng wong perhitungan jariyah tok balake ya akeh. Nyumbang masjid ngenteni poso. Nyumbang masjid ngenteni poso. Terus kudu didelek ning imaman. Perkara keramik nek didelek ning nguri kono ora tau dinggoni. Wis wong perhitungan, wong perhitungan. Wis wong pinter jariyah, tapi gak pinter tatawu. Ganjarane nggih kathah, tapi balake kathah. Saged dipahami nggih? Mulane orang dermawan bisa menolak bala. Terus orang dermawan niki secara mental dia mudah sehat. Spiritnya kuat. Soalnya wong dermawan niku setiap habis bersedekah itu punya rasa nyaman, marem, ayem. Jadi sampean kok tahu nate gadah ati sumpek. Aku padahal gak maksiat, yo gak WA wong sing ora genah, ora ndelok barang sing maksiat, kok atiku sumpek. Oh berarti kamu belum berbuat untuk orang lain. Ndang metu ndang nggo dhuwit 10.000 ndang kekno sapa, utawa ora duwe dhuwit ndang metu ndang ngiwangi sapa-sapa. Sedekah energi misalnya nganggo tenaga, kamu akan merasakan kebahagiaan. Tapi nek wong medhit niku masyaallah ndredeg petuk kanca, ndredeg wedi nek diutangi, petuk wong eneng SMS klunting ndredeg kok ndang eneng wong buta ngono. Perkara ora oleh kalong. Makanya survei membuktikan wong medhit niku cepet mati. Sampeyan tau tak critani to? Tak critani. Ana wong senengane rabi rondo sing lanang medhit, perkara wong medhit mati no. Wis rasah tak critakno neh bocah cilik-cilik. Pun kula lajengaken. Wes. Kita harus punya mental apa? Memberi, jangan punya mental meminta.
Waruyalan den riwayataken napa ana usune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ma fataha ora buka sapa rajulun wong lanang ala nafsihi ing atase awak dhewe ne rajul baba mas'alatin ing lawang penjalukan. Yas'alu halin jaluk sapa rajul annasa ing menungso illa fataha kejaba buka sapa Allah Gusti Allah alai ing atase rajul baba fakrin ing pintu kefakiran. Li annal iffata karana ngreksa saking jaluk iku khairun bagus. Rawang riwayataken ing hadis sapa Ibnu Jarir. Kanjeng Nabi dawuh, tidak ada seorang laki-laki yang membuka dirinya satu pintu meminta, dia meminta kepada orang lain kecuali Allah membukakan untuknya pintu kefakiran, karena menjaga diri dari meminta itu baik. Mulane aja sampai kula jenengan dadi wong sing seneng napa njaluk, tapi senengane mbantu, mental pemberi bukan mental peminta, mental menolong bukan mental suka ditolong, mental muzaki bukan mental mustahik. Iki tiyang muttaqin. Pun selajengipun wal harisu lan kaping 6 wong sing loba seneng alat dunia ing atase dunia. Al mujtahidu kang nemen-nemeni fitola biya ing dalem luru dunia. Fa innahu mongko stune wong haris iku layas ba ora warek sapa haris minal jam'i sangge ngumpulaken laha maring dunia. Sing nomor 6, orang yang cinta dunia, orang yang sangat seneng dunia, dia tidak akan pernah kenyang untuk mengumpulkannya. Sangane klumpuk-klumpuk dunya wae ora eneng lere, karena dia sangat mencintai dunia. Bapak Ibu pangapunten, wong golek dunya niku padha karo mangan kuwaci. Sampeyan ngerti kuwaci napa mboten? Kuwaci niku dipangannya enak. Prasane semakin dipangan itu semakin enak, semakin wareg mboten. Kita seneng kuwaci, mangan kuwaci ora tambah wareg, roh-roh begedhe. Dunya nggih ngoten. Akeh wong nyangka talabul ghina fi kathratil mal. Banyak orang menyangka bahwa dengan aku mengumpulkan harta hidupku akan kaya, hidupku akan terhormat. Prasane ngono. Padahal nggih mboten. Wong mulya niku ora perkara sugih. Sugih niku ora perkara bondo, tapi sugih niku perkara ati sing nerima. Walakinnal ghina fil qanaah. Nek atine nrimo awake wong sing paling sugih. Berarti nek ngono ora gak sah golek donya lho terus ngono modele sampean mikire. Kok sampean ora golek donya njaluk-njaluk masuk sing dik mang. Berarti golek donya mencari dunia iku ya oleh. Bahkan wajib wong awake urip ning alam donya. Tapi cara mengumpulkannya kudu bener, niate kudu bener. Tingkatane niki wonten 3. Wa dunya utawi dunya iku ala salasi tabaqatin ing atase 3 pira-pira tingkatan. Fa dunya mongko siji donya, rupane siji donya. Fiha kang iku tetep ing dalem dunya as-sawabu utawi ganjaran. Wa ukhra utawi kang meneh iku fiha iku tetep ing dalem ukhra al hisabu utawi hisab. Wa thalitsatun utawi kang kaping 3 iku fiha iku tetep ing dalem thalitsah al adzabu utawi siksa. Ana wong ngumpulna donya, derajate donya niku wonten 3. Setunggal enten tiyang golek donya niku tambah oleh ganjaran. Ngumpulna donya tambah oleh ganjaran. Sing nomor kalih oleh hisab, oleh hitungan sing dawa, perhitungan nanti di akhirat. Sing nomor 3 oleh azab. Carane mergawe padha, nglumpuknone padha, tapi asile beda. Eneng sing nekakno ganjaran, ana sing nyekakno hisab, ana sing nekakno azab.
Kira-kira kula jenengan kepingin ganjaran hisab napa adab? Ganjaran. Sing ganjaran kuwi sing piye? Fa ammallati mongko anapun utawi dunia fiha kang iku tetep ing dalem allati atsawabu utawi ganjaran iku fahya mongko utawi allati ku allati dunia tasilu kang tumeka sapa sira biwasitatiha kelawan lantaran dunia ilal khairi maring kaapian watan julan selamat sapa sira biha kelawan allati minasyari sangking kaelekan wahya utawi allati iku atiyatun iku atiyatul mukmini peparinge wong mukmin wa mazraatul akhirati lan tandurane akhirat wahya utawi allati iku al kafafu kang nyukupi minal halali saking halal. Setunggal harapan kula jenengan, dunia yang kita kumpulkan itu akan mendatangkan pahala untuk kita. Allahumma amin. Dunia sing mendatangkan pahala niku dunia sing pripun? Dunia sing dengan dunia itu mendatangkan kebaikan. Dunia sing kanggo nyekolahno anak. Dunia sing kanggo nyukupi maisyae bojo, keluarga, iyal. Dunia sing iso nyelametno saking keelekan. Gara-gara dunia niki awake ora ngerampok. Gara-gara dunia niki awake ora maling, gara-gara dunia niki awake ora korupsi, gara-gara dunia niki awake ora ngentit, ora riba nganane dhuwit sak piturute. Dunia yang dengan dunia itu mendatangkan kebaikan, menyelamatkan dari keburukan. Itu dunia yang bagaimana? Dunia yang diberikan kepada orang mukmin. Kemudian orang mukmin ini mentasarufkannya untuk kebaikan. Sing ditasarufno kanggo halal, zakat dilakoni, infak sedekah dilakoni, sedekah jariyah dilakoni, sedekah tatawuk dilakoni, judol dihindari, napa zina dihindari, mabuk dihindari, judi dihindari. Ini dunia yang dunia itu mendatangkan pahala. Lah dunia sing hisab ki sing piye? Wa amalatilan anapun utawi dunia fiha kang iku tetep ing dalam alati al hisabu utawi hisab at-tawilu kang dawa. Iku fahya mongko utawi alati iku alati dunia. La tastagilu kang ora ketunggul sapa sira bisa babia kelawan sebab dunia an ada makmurin saking nekani perkara kang den perintah. Wala tartaki bulan orang lakoni sapa sira fitolabia ing dalem luru dunia amron ing perkara mahdzurun kang den larang. Dunia sing nekakno ganjaran itu dunia sing cukup untuk hidup. Sing disimpen karo sing ditasarupno kathah sing ditasarupno. Yang disimpan dengan yang dibelanjakan untuk kebaikan niku kathah sing dienggo untuk kebaikan. Contone kaya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq semua hartanya diinfakkan fisabilillah, tidak ada yang disimpan sama sekali. Niku sinten? Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Umar bin Khattab niku separuh. Dadi separone dinggo infak fisabilillah, separone untuk keluarga. Ya Sayyidina Umar bin Khattab ya dicela, Abu Bakar ya dicela karo wong-wong sing medhit. Bondo donya kok nggo infak fisabilillah kabeh kuwi. Mbok nggo berjuang kabeh kuwi terus anakmu gak mbok tinggali bondo donya. Eneng unen-unen anak nek gak ditinggali bondo donyane wong tuwa gak kerumat. Enten sing unen-unen ngoten niku. Jere Sayyidina Abu Bakar mboten. Anak kuwi ana sing saleh, ana sing toleh. Saleh masih ora mbok tinggali bondo donya, wong tuwa tetep keramut, wong tuwa tetep mulya perkara anak saleh ditinggali iman lan ilmu. Iman, ilmu lan amal.
Tapi nek anak toleh, ora ditinggali iman, ora ditinggali ilmu, ora ditinggali amal. Anak kok toleh, mbok kei bondo donya pira, wong tua tetep ora mulya, wong tua tetep ina, wong tua tetep ora keramut. Wong kula niku nate kalih Cak Winteng Babat ana panti jompo. Panti jompo. Sakniki mboten enten, teng Babat pun pindah. Sakniki kula sering teng Mojokerto. Tengene Gus Nuruddin niku panggene bocah-bocah sing ora duwe wong tuwa sing radi rumat anak. Kula ngoten niku tanglet. Napa ngeten iki njenengan gadah putra? Gadah. Lho kok teng mriki. Napa anake melarat? Mboten, anak kula tumpakane mobil. Bandane kathah. Lah kok sampean disalap tengki keranten kula dianggep beban. Nah niki nek anak toleh, masuk kok tinggali bondo donya, wong tuwa tetep dianggep napa? Beban. Terus dia biqadri iktifak. Antarane sing disimpen karo sing didermawa niku kathah sing didermakan. Niki sing nekakne ganjaran. Sing nomor loro hisab. Kados kula, Pak Wo, Pak Rijan niku ya termasuk sing nomor loro iki. Dhek duwe bondo kanggo berjuang oke, sedekah oke, tapi ya jek eneng sing disimpen. Jek eneng sing disimpen kanggo bojo, kanggo anak, kanggo masa depan, kanggo sak piturute. Ya ora mabuk, ya ora rokok, ya ora judi, tapi nyimpen. Sing disimpen kadang luwih akeh tinimbang sing didermakan. Lha iki sok mbek ning akhirat diitung. Kula ngeten sampeyan ya rada diitung ketok ya rada suwe nek ngitung ketoke. Oleh kondi kanggo apa ngoten niku. Mulane nek kepingin hitungane ra patek dawa. Aluk umpama dienggo bangun pondok 1 miliar sing disimpen 200 juta wae. Cara 200 juta disimpen niku mumpun kathah napa dereng? Pun kuwi rak sampeyan. Sampeyan. Mulane enten santri niku tanglet. Kenapa zakat itu ada nisab? Sing diarani nisab kuwi rak batasan di mana orang wajib zakat. Oh, iku supaya kowe ngerti. Nek kowe wis sak nisab, berarti kowe wis sugih. Lah nek kowe urung sak nisab, berarti kowe jek miskin, wong urung wajib zakat. Nisab sakniki niku 80, gampangane 80 gram emas. Sakniki sugih niku naik gara-gara emas niku naik. Emas niku sakniki sak gram niku 3 juta. Nek 3 juta ping 80 niku pinten? 24, berarti 240 juta. Jadi wong saiki nisab niku 240 juta. Wong diarani sugih nek duwe simpenan 240 juta. Nginep setahun haul. Nek sampean duit kotak masjid lagi ronglan bolongi, oh orang-orang sak nisab. Wis sak nisab tapi ora haul. Berarti cek diarani apa? Miskin. Jadi nek lah iki berarti nek iso nyimpen duweke aja sampai ngluwihi nisab, liyane didermakan. Nggo bangun pondok, musala, masjid, fakir miskin, bantu anak-anak yatim, bantu pendidikan sak piturute. Jak bahas ngene iki kok modele kok berat ngono ya modele ya. Cara monggo sampean nu donya nu penake diapakno. Cara sampean Mas, cara sampean iki lho Mas Taib, cara sampean. Duwe dhuwit pira cara? Nek 1 miliar kaya mustahil ya, 1 miliar rada mustahil. 100 juta. Pira? 100 juta. 100 juta. 100 juta. Urung sak nisab 100 juta. Urung. Karena sak nisab saiki kan 240. Wis 200 ya 200. Umpama sampean 200 juta duwe 200 juta nginep ning omah tengok-tengok seneng apa ora?
separuh disedekahno. Wah. Sing separuh disedekahno. Saiki iso muni ngono saiki. Perkara urung. Biasane nek wis eneng lali. Iki iman iki abote ning kene. Bapak Ibu pangapunten. Kula sering ditangleti tiyang. Pak Yai, jenengan kok seneng safar? Nggih. Kula seneng ndolani nggon-nggon sing sekirane itu bisa menimbulkan ghirah perjuangan. Kene apa wong kene dijak Jumat berkah angel. Remaja masjid ape gawe sayur gratis go ngaji Jumat isuk no ya abot. Kenapa? Karena fasilitas kebaikan di sini itu luas. Orang Islam di sini tidak minoritas. Pingin bangun masjid sak katoke, pingin sedekah sak katoke, akhirnya lali dia terlena, roh mati, Pak. Kula teng Bali. Santri kula mriki nggih enten lari Bali, enten 3 napa pinten. Teng Canggu. Kula teng Canggu niku 3 kali. Teng Canggu niku untuk ngaji ngeten niki, Pak. Kula pengajian teng Canggu, kathah niki. Jumlahe kathah niki. Untuk masang banner ukuran 2 kali 1,5 meter 1 bulan ditempel, 1 bulan ditempelno ning pojokan desa, cara kene ditempelno ning telon masjid. 1 banner itu bayarnya 30 juta, 30 juta masang banner tok. Sing nekani pengajian tidak lebih dari 200 orang, ijek akeh iki. Wis bannere 30 juta dilakoni, nekakno wong Bojonegoro dilakoni. Ngoten niku seketika karena Muharram ada anak yatim sekitar 10. Monggo donasi anak yatim mumpung tiang Islam sami ngempal teng mriki. Ngoten niku. Sak nalika niku lho, Pak. Oleh 130 juta. Loh, kenapa kok? Karena untuk berbuat baik itu sulit, mumpung eneng kesempatan. Lah ning kene kan ora. Ngaji babar pisan gak ono pengumuman banner gratis padahal. Ora ono. Karena apa? Satu ghirah, karena kita merasa lapang. Alah koko, roroh mati. Di sana mumpung ada kebaikan. Di Denpasar wingi niku gawe TPG izin keluar dan itu sulitnya setengah mati 3 tahun izine metu ngulang TPG 3 tahun neng kene ngulang TPG sak katoke ngene kaya awang-awangan model menteri model ghirahnya ini kudu sing dibangun kok. Dadi nek kula jenengan bayangke nek kepengin ghirah bertambah, bayangkan bahwa seandainya kita ini minoritas. Kula wingi teng Papua Nabire. Kula ditangleti Pak Yai niki ajeng ngunggahne lare yatim. Lah kok kei pira? 10 juta. Sing diunggahno cah 18. Cah 18 siji-sijine 10 juta. Iki ora cah yatim tok Pak sing seneng. Iki masuk brewok kuwi diunggahno lho 10 juta yo gelem aku yo ngono. Lah jenengan nate fatwa haram. Sing haram wis 100.000 mengisor. Nek 10 juta halal. Mas Taib umpama sampean diunggahno panggung kayak 10 juta purun. Oke. Iki yatim brewok. Itu 10 juta. Terus infak saat itu Pak terkumpul 200 juta lebih. Padahal kathah jenengan. Iki lho umpama, monggo niki mumpung masjid bangun. Kula yakin kok. Aku gak optimis 2 juta tekan apa ora? Orane sing gawa perkara, begitu lapangnya orang melakukan kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Teng Hong Kong niku nyewa masjid wong Pakistan ngaji ngeten iki Pak. Sewane sak jam
60 juta. Kula nyewa niku 5 jam. Berarti swidak ping 5, berarti piro? 300 juta. 300 juta nggo ngaji 5 jam. Masjid Mayangkawis bagaimana kabarnya? Gratis. Tapi setiap minggu neng kono ya iso ngaji. Setiap minggu neng kono ya ono ngaji. TPI Taman Kawak-Kawak ya berjalan, padahal bayar, Pak. Karena apa? Minoritas dan sulitnya melakukan kebaikan. Makanya ternyata yang membuat kita terlena adalah kelapangan kita hari ini. Ngaji terlena, sedekah terlena, nopo-nopo terlena, roh-roh dadak mati urung mek apa-apa. Dan iki hisab. Siji duwe bondo donya nekakno ganjaran, dia mengumpulkan yang halal dan dia hanya mengambil kebutuhan kecukupannya. Sing nomor loro dihisab yaiku wong sing nglumpukke bandane luwih akeh, najan ora dienggo haram tapi luwih akeh tinimbang sing didermakan. Sing nomor 3 ya aja sampe nomor 3. Wa mallati lan anapun utawi dunia fiha kang iku tetep ing dalem allati al adzabu utawi siksa. Iku faya mongko utawi allati iku allati dunya. Taketok kang pegot sapa sira an ada il makmurati saking nekani pira-pira perkara kang den perintah. Wa tuqi ulan ibaaken apa allati firtika bil mahdzurati ing dalem ngelakoni pira-pira perkara kang den larang, kang den haramaken. Sing nomor 3 donya sing nekakno azab. Ya iku donya sing nyebabno sira ora iso nglakoni perintah-perintah Allah. Gara-gara donya ninggalno salat, kathah napa mboten? Gara-gara golek donya ninggalno poso Ramadan, kathah napa mboten? Nggih. Gara-gara donya rela meninggalkan perintah-perintah Allah. Kadang wis orang nglakoni perintah gara-gara donya nglakoni larangane Allah. Gara-gara donya nyegah dhek akhire jaman melarat ora iso tuku wong wedok bareng sugih kuat tuku wong wedok. Seneng mabuk judi online sak piturute. Niki donya ingkang nyebabno napa? Azab. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Pun wa'lam lan ngerti sira. Nek tingkat-tingkatane donya ana 3. Donya sing nekakno ganjaran, donya sing nekakno hisab, donya sing nekakno azab. Lah nek golek donya wa'lam lan ngerti sira. Annatul labad dunya sak temene pira-pira wong kang golek donya iku ala anwa'in ing atase pira-pira werna. Faminhum mongko iku setengah saking tulap man utahi wong yatlubu kang luru sapa manha ing dunya ala niyati silatil aqrabina ing atase niat nepung pira-pira sanak raket wa muasatil mukillina lan bantu wong kang kekurangan. Wa hadza utawi iki wong iku yu'addu dan wilang-wilang sapa hadza dan wilang-wilang minal askhiyai saking pira-pira golongane wong kang luman. Walahu lan iku tetep keduwe hadza sawabun utawi ganjaran in wafaqa lamun nocoki apa amaluhu amali hadza nocoki niyatahu ing niyate hadza. Walakinna ulan tapine hadza iku la hikmata ora ana hikmah iku maujud indau ana sandinge hadza. Li'annal hakima krana stune hakim. Wong kang bijaksana iku layat lubu ora luru sapa hakim amron ing perkara layat dari kang ora weruh sapa hakim. Madza ing apa yakunu kang tinemu apa alhalu tingkah inta husulihi nalikane hasile amr. Sing nomor 1. Wong golek donya niku ana macem-macem. Ana wong golek donya niku pirang-pirang. Sing pertama enten tiyang golek donya niate ben iso silatul aqrabin. Nek duwe dhuwit, duwe donya tuku montor niate ben orang ngrepoti tanggane. Masa kok bendina kok nyeleh tanggane wae. Duwe donya ben iso nepung sanak raket,
mbantu wong-wong sing kekurangan. Wong sing model ngeten iki sae. Orang seperti ini tergolong orang-orang yang dermawan. Dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi, as-sakhiyyu qaribun minallah wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Wong luman niku parek Allah, parek swarga, adoh saka neraka. Niku wong sing luman. Iku oleh ganjaran. Golek donya niate apa? Niat ibadah, iso bantu wong-wong sing kekurangan, iso bantu bateh-bateh ngekeki beasiswa, iso silatul aqrabin, iso bantu pakde paklik. Wong kados ngoten niku oleh ganjaran nek amale padha karo niate. Niate bener, bareng duwe dhuwit arep bantu wong dadak eman. Lha iki ora sida oleh ganjaran, wong ora padha karo niate. Tapi nek wong bijaksana niku wong sing ora gelem kenek resiko. Ya nek ya padha karo niatku, hasil donya dadak lali. Mulane wong ning bijaksana nggih ngoten. Dadi niat golek donya niku biqadril iktifa. Niku wong sing bijaksana. Al Hakim niku golek donya kanggo sekedar kecukupan, mboten dikumpul-kumpulke. Tapi nek pemikirane tiyang Islam padha kabeh karo ngeten iki, Islam yo gak berkembang. Wong masjid ya butuh donya, pondok ya butuh donya, TPK ya butuh donya. Ya kudu ana wong sing nekat, aku gak bijaksana lah. Sing penting temen, umpama aku duwe dhuwit, aku kanggo silatul aqrabin, kanggo muasatul mukillin, bantu wong sing kekurangan, bangun peradaban masjid sak piturute. Wis muga-muga wong sing duwe donya niate didandani. Niate kok golek bondo donya niat ibadah kanggo bantu wong sing susah, kanggo nepung silaturahim. Sing nomor selajengipun, wa minhum lan iku setengah sangking tulab man utawi wong ya kelubu kang lurus sapa manha ing dunya biniyatin nailis syahawati, kelawan niat merkoleh kesenengane syahwat. Wa niyati tamatu ila niat enak-enakan bil ladzati kelawan ladzat kelawan enak-enak. Wa hadza utawi iki wong iku yu atu dan wilang-wilang sapa wong fi jumlatil bahaimi ing dalem golongane raja kaya, ing dalem golongane pira-pira raja kaya. Sing nomor loro, ana wong golek donya mung niat golek seneng-senengan. Kowe nek duwe dhuwit akeh mbok nggo apa? Aku nek duwe dhuwit akeh ape mbangun omah sing apik. Ben tanggoku iku nek nyawang iso mengkap-mengkap. Terus sisane mbok nggo apa? Tak nggo tuku Innova Rebon. Nek isuk-isuk mobile tak tokno. Terus tak panasi, reng. Mau apa Mas Taib? Manasi mobil. Kuwi ora manasi mobil, kuwi manasi tangga, manasi mobil. Aku mangan enak-enakan. Kula nate ningani film, judule apa kae? Ana wong wedok lemu. Dia dimanapun tempat diremehkan karena tidak cantik. Dia hanya buruh tapi iso nabung. Suatu saat tiba-tiba pingsan. Setelah tiba-tiba pingsan, digawa ning dokter. Diperiksa ternyata dia punya kanker stadium 4 yang masa waktunya tinggal 2 bulan. Urepe karek 2 bulan. Nek cara sampean Mas Taib duwe duit 2 miliar, terus sampean divonis karek 2 wulan uripmu, mbok nggo apa? Sedekah. Oh. Kuwi nek Mbak Nap oleh.
tiyang niki sok uripku kanggo karek saulan. Duwite ditingali niku enten berapa miliar ngoten. Berapa miliar kono Pak, pangapunten niku wong biasa. Nek ning kene berapa miliar wong sugih. Dijukuk kabeh. Dienggo tuku pakaian sing paling mahal. Impian-impiannya yang dicatat numpak pesawat sing paling laks kelas bisnis. DN nekani pesta sing ning kuno sak porsi regane puluhan juta. Jadi orang lewat ini pasti orang yang sangat kaya, padahal ya buruh gitu Pak. Bareng sudah menikmati hidup, dia kok tidak pingsan lagi. Bareng dicek, ternyata salah diagnosa. Sing kanker ternyata wong liya, dhek iku ternyata hanya kekurangan asupan gizi tok, Pak. Getone ra karu-karuan. Tabungane entek ra karuan. Karena apa? Salah niat. Ana wong golek donya, mung golek keseneng-kesenengan, pengin mangan enak, pengen turu penak, pengin terhormat. Orang ini derajatnya seperti binatang. Orang yang harganya, hidupnya dihargai dengan apa yang dia masuk ke dalam perutnya, maka harga nilainya sama dengan apa yang keluar dari perutnya. Wong nek urip tujuane mung golek mangan kanggo sesele weteng, maka nilainya tidak lebih dari apa yang keluar dari perutnya. Mulane monggo nek golek donya diniati ibadah kanggo mbantu kerabat, kanggo mbantu fakir, miskin, kanggo sedekah sak piturute. Diniati dhisik, dene kok kepleset, muga-muga disepuro. Lah pertanyaane, niate karo keplesete kira-kira cocok, sing cocok karo niate, sing karo kepleset kata sing pundi kira-kira? Wong liwat masjid Mayang Kawis. Iki sing sugih-sugih ki neng ndi? Masjid kok 6 taun kok ngene wae. Sing sugih ning ndi jajalan? Sing sugih ning ndi? Iki cara aku sing sugih tak ayahi dhewe. Yakin sing muni ngono wong ijik mlarat. Perkara nek wis sugih biasane. Pun sing nomor 1 derajate wong sing dermawan, niate mbantu wong kekurangan, nepung sanak raket, wong-wong sing dermawan. Sing nomor 2 niat golek donya kanggo enak-enakan, iki derajate termasuk golongane binatang utawa raja kaya. Wa minhum lan iku setengah saking tulab manutawi wong yatlubu kang luru sapa manha ing dunya liyufakhira supaya angga-anggaan sapa wong biha kelawan dunya wa yukatilan akeh-akehan sapa man biha kelawan dunya wa yubahilan angga-anggaan unggul-unggulan sapa wong biha kelawan dunya wa hadza utawi iki iku makdudun wong kang den wilang minal hamqa sing maca humqa setengah saking wong kang padha kumprung minal hamqa al maghrurina pira-pira kang padha kebujuk bal minal halikina balik setengah saking pira-pira wong kang rusak. Sing nomor 3 enten tiyang pados donya tujuane kanggo angga-anggaan, bangga-bangganan, sugih-sugihan, unggul-unggulan, ben diceluk Pak Sugih, ben terkenal wong sing sugih. Wong sing kaya ngene iki termasuk wong sing kumrung tertipu dan dia termasuk orang-orang yang rusak. Enten tiyang mergawe mempeng nggolek donya ora wis-wis, omah dibangun mewah, urung sampai dinggoni wonge wis mati. Enten apa mboten ngoten niku? Kathah. Eneng wong golek donya ibadahe kurang, apa-apane kurang, golek tuku sawah pirang-pirang puluh hektar, sawah rung patek ngasilno, cara wong bisnis urung BIP, urung balik modal. 10 hektar sawah, nek sak hektare kuwi 2 miliar, nek 10 hektar berarti 20 miliar. Digarap lagi 8 tahun 10 tahun.
Gampangane 10 hektar. 10 hektar 10 tahun oleh piro? 200 juta empun angsal napa dereng? Umpama wis 2 miliar wae, 2 miliar enten apa dereng? Dereng urung balik modale wonge wis mati dihisab. Ngaji ngene iki wong sing melarat-melarat iki guyu aku suwen. Ya alhamdulillah ya Rasul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing penting niate bener. Enten kathah ngeten iki, mulane donya niku sing dianggap napa, wong bakale ya bakal ditinggal. Omah dibangun mewah. Kula niku gadah kanca jenenge Bang Jai. Piyambake gadah griya 3. Kula nek teng Sidoarjo nggih mampir teng piyambake. Gadah omah ning kono. Teng Bojonegoro nggih gadah. Teng Surabaya nggih gadah. Sering nyupiri kula. Pengusaha pariwisata. Piyambake nembe mawon tumbas kula mampir teng mriku niku omah ukuran 6 kali 6 36 2 kamar teng tengah kota Surabaya niku 2 lantai ngisor sak kamar, dhuwur sak kamar, ngisor toilet, terus ruang tamu cilik. Jadi kula dipeseni nek ning Surabaya mampir mriki Pak Yai pun istirahat. Ditawani malih teng ngene Pak Eri, sapa Cahyadi, sapa wali kota. Oh nek teng Surabaya mampir kudu teng nggen kula. Tapi nggih mboten kula inepi. Soale nggih hisape sok men ketut-ketut ku ndang kasure saka duwe apa medeni wong. Golek sing nggih sing wong niku 6 kali 6 niku kula tanglet ngeten iki pinten Bang Jai. 1,3 M. Aku bayang. Lah nek 6 kali 6 36 2 kamar 1,3 M. Lah nek Mas Taib ki omahe miliarder Mas sampean Mas. Umpama ning Surabaya. Sampean omahe ukurane piro? 10 lebih. Walah wis miliarder iku. Sampean bayangane alhamdulillah miliarder umpama ning Surabaya. Kamare piro omahe? Sekawan. Walah 2 kali lipate. Kuwi berarti iso ning Surabaya niku iso 4,6 M. Umpama ning Surabaya. Berarti sampean wis sugih to, Rum? Oh, hisape akeh sebenarnya. Hisape akeh. Lha ngono ki enggak ya kenek. Ngene, nggo syukur ya kenek. Nek pola pikir ngoten niku, Mas Taib ora iso syukur. Lah ya to, Bu. Wong kancane Pak Yai Bang Jai lho 6 kali 6 36 meter persegi 1,3 M. Awake rak yo M-an leh. Dijawab kuwi nek ning Surabaya to balajo. Sing penting tuwuh rasa syukure. Wong golek donya nek niat angga-anggaan akeh-akehan, nek ora hasil kecewa, nek hasil takabur. Mulane disebut minal muhlakin, minal halikin, wong sing dirusak, wong sing kerusakan perkara napa? Umpama ora hasil tujuane dhek kecewa, umpama hasil dhek sombong, dadi gak ana slamete. Beda nek kita wong-wong sing iman, wong sing ngaji ngeten iki. Mergawe golek apa Kak? Ibadah. Nek iso akeh ya bantu wong-wong. Bantu beasiswa, bantu fakir miskin, sedekah sing kathah. Kuwi nek hasil lumantenan alhamdulillah. Tapi umpama gak hasil, rasa syukure niku enten. Mergawe yahono yahene kok oleh kok kuwi ae. Sampai enten tiyang niku kula nate mireng kudu guyu. Ngobrol sak koncone. Saking pengen bangun omah, watu kumbung niku ditumpuk 3 tahun gak bangun-bangun, sampai lumuten watu kumbung niku. Ngono kancane nek ngelokno, apa cah kawit biyen kok watu kumbung tok wedine sok apaan. Ciri ngene. Aku bangun niku ngenteni wong-wong wis iso dhisik. Nek wong-wong wis iso dhisik, aku lagi bangun
ora nyebabno wong liya hasud lan iri. Tapi nek aku bangun disiki iso nyebabno wong hasud lan iri. Aku gak pingin wong liya oleh dosa sebab aku ngoten. Mulane Pak nek iso bangun omah ya keri. Kok moh piye? Kok moh piye? Wong diulang ngaji kok nek bangun keri kok moh piye? Wong bangun keri, tuku mobil ya keri, supaya napa ora diireni. Likulli dzi nikmatin hasidun. Setiap orang yang punya nikmat itu ada orang yang iri. Mulane nek kepengin gak diireni wong liya gak ngoten. Sing duwe anak-anak wedok cilik aja bangun dhisik ngenteni nek ape mantu sedengan. Siji nglatih zuhud, nglatih ifah, nomor loro urip bertetangga niku nggih aman. Pantes Mas Taib kok bangun ape mantu pantes. Anak cek cilik wis ndhisiki. Lah niku nek niate ora bener ndadekno salah, rusake ati. Muga-muga golek donya kula jenengan diniati sing bener Allahumma amin. Diniati sing bener, dene kok kepleset muga-muga disepuro. Sing penting niate dhisik bener. Nek mergawe niat napa? Ibadah. Sok nek dikei luweh niat apa? Sedekah sing kathah, bangun masjid sing kathah, niat bantu kerabat, niat bantu fakir miskin, niate ditata sing bener. Aja sampai kegolong wong sing kepingin enak-enakan kaya raja kaya. Aja kepingin kaya wong sing golongane wong rusak, yaiku pingin anggak-anggakan. Tapi zaman akhir niki aneh. Nek ning prapatan niku sugih-sugih. Tapi nek wayah apa wong keliling sensus pendataan bantuan kaya melarat-melarat tok. Kathah sing model ngoten niku. Nek wayah ning prapatan ngobrol karo kancane kaya dhek sing paling sugih. Tapi nek ning pendataan kaya dhek sing paling melarat. Kok kaya fiktif ngono modele iki. Masya Allah. Mulane nek wong duwe ifah, nek ning prapatan ngobrol karo kanca tunjukkan nek ora butuh. Maksudnya ora butuh niku ya ora utang, ya ora ngrepoti. Nek ditakoki ya alhamdulillah cukup ngono wae. Nek wayahe ning pendataan bantuan BLT napa PKH, pangapunten Pak wo mboten sah data. Alhamdulillah kula sampun cukup. Iki lho kekasih Allah. Kekasih Allah iku orang yang punya iffah. Orang yang punya napa? Iffah. Nek pendataan bantuan ngomong nek cukup, nek ning prapatan ya ora sombong. Wes ketok edo tersinggung ngono sampean mesti terus tambah tersinggung pun sesuk bab tentang napa wal bahra tak rampungno pisan karek loro tok wal bahru lan kaping pitune segara minal mai saking banyu. Segara ora bakalan wareg saka banyu, wanaru lan geni minal khatabi saking kayu garing. Geni api tidak akan pernah kenyang dari kayu bakar. Jadi ada 8 hal yang tidak akan pernah kenyang dari 8 yang lain. Siji napa dik wingi apa? Mata tidak pernah kenyang dari melihat. Bumi tidak pernah kenyang dari air hujan. Perempuan tidak pernah kenyang dari kasih sayang laki-laki. Orang alim tidak pernah kenyang dari ilmu. Yang kelima, orang yang meminta tidak akan pernah kenyang untuk selalu meminta. Yang ketujuh, orang yang cinta dunia tidak akan pernah kenyang untuk mengumpulkannya. Yang kok wis urung lah piye nek ngitung. Siji, mata tidak pernah kenyang untuk melihat, bumi tidak pernah kenyang dari air hujan, perempuan tidak pernah kenyang dari kasih sayang laki-laki. Yang keempat, oh berarti kilage 6 wis 7. Sing nomor 7,
Laut tidak akan pernah kenyang dari air. Sing nomor 8, api tidak akan pernah kenyang dari kayu bakar. Berapapun kayu bakar akan habis dilalap oleh api. Wal maqalah atsaniyah wallahu a'lam bishawab. Kafaratul majalis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.